Gubernur Jawa Barat sekarang sudah mulai mengadakan jam malam. Indramayu mulai diaktifkan jam malamnya. Hati-hati masyarakat. Ngelayap candak. Makin langsung sing polseknya mudun, sing kecamatannya mudun, bahkan tim desanya nanti akan dibentuk. Iya, candak maning kecandak 3 kali 4 kali berturut barak militer tuh manajar temen gini. Lah ya iya supaya apa? Supaya menciptakan generasi-generasi yang handal dan siap menghadapi hidup dan kehidupan. Nah, kalau sawah kita ini menjadi hebat, sok sepira hebatnya teknologi. Gin by Rusia perang karo Ukraina, begitu Rusia menutup diri nggak jual gandum, gelabakan negara-negara sejen. Indonesia itu turun-turun acan wong lagi butuh yangil. Lah ya iya makanya ketika kula lan panjenengan sami ingin menjadikan Indonesia itu hebat. Indonesia punya satu kekuatan apa? Kita punya lahan untuk mempersiapkan makan mereka, industri-industri untuk mempersiapkan makan mereka, negara-negara teknologi sing ora duwe genang go mangan. Alhamdulillah tiba saatnya pada puncak acara yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin dari Indramayu. Moga-moga kangge masjid Jami Baitur Rahman durung kelakon-kelakon nggih. Dan ternyata maulud iku waktune aduh penuh. Dumateng beliau Kiai Haji Hasan Wahyudin kami sumonggaken. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kula hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, wabil khusus tuan rumah kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara haul tiang sepuhipun kang sampun ninggal dunya. Muga-mugia sedaya dipangapura dosane, diterima amal ibadahe, ditetapaken iman islame lan diaku dados golongane umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan muga-mugia kang melaksanakan haul puniki muga-mugia tercatat dados anak-anak kang soleh, karena beli sembarangan wong bisa dihauli. Wong haulku anak syarate ya Kang. Apa aja Kang syarate? Loro syarate wong haul. Siji duwe anak kang soleh. Maksudnya aja Kang, sepira sugiye bakal karepe dewek mangsa kelingan ning wong tua. Nggih mboten? Maka syarate wong haul siji anake kudu soleh. Kaping pindho aja Kang, kaping pindho sawise soleh anake kudu NU.
Maksudnya sepira pintere, sepira soleh, baka wong Muhammadiyah bloli haulku. Iya, kudu dadi wong NU. Jadi syaratnya wong haul siji anake soleh, loro wong NU. Baka ora NU laka acara haulku. Nah, makanya kula lan panjenengan sami bersyukur dalu sapuniki kula lan panjenengan sami ngeling-eling para sepuh kula lan panjenengan sami kang sampun ninggal dunya sebagai wujud kula lan panjenengan sami anak putu kang bakti ning wong tua. Karena baktine kula lan panjenengan sami anak putu ning wong tua bukan hanya sekedar pada waktu urip, tapi sawise langka gak angger bakti, tapi aja dadi anak putu kang kualik lagi anama ora iya ora empuh waya mati ditumpengaken anak ning kene si mokonenku. Iya, apa bakal lagi urip bloli tadi kirimi tumpengku bloli oli ngapa maning lagi masih urip warase uripe kula lan panjenengan sami kudu bakti karo wong tua aja kewalik sawise langka disembelihaken wedhus ditumpengaken dikirimi hari lagi urip ora ya ora mbuh saja pendelak-pendelik wong dikane kemane ndarani lagi ngandakaken sapa ki ora. Lah kenapa? Karena ajaran agamanipun Allah Subhanahu wa taala kang aran ajaran agama Islam inggih punika ajaran kang orang lalenaken dateng para sepuh kula lan panjenengan sami. Ajaran sing selalu ngelingaken awake kula lan panjenengan sami utamane maring Allah Subhanahu wa taala uga kudu kelingan karo menusa-menusa kang duwe jasa karo kula lan panjenengan sami termasuk jasane para sepuh kula lan panjenengan sami. Para sesepuh doyong ya kan pada umumnya khususnya Bapak Karim Ibu Sutra sampai tekang ludoyong KB penduduknya beragama Islam saking apa nih saking hebatnya kaki buyute sampean nanduraken ajaran agama Islam ludoyong ki Islam KB ternyata mau ninggalan tak cek penduduknya Islam KB laka Kristen, laka Buddha, laka Hindu, kabeh wong lodoyong iku Islam. Alhamdulillah. Sing konone bega sampiyan ki wis katon anak putune wong luar biasa. Iya, kaki buyute mah yambu anak putune mah. Iya tapi sing jelas akidahe wong lodoyong wis kuat. Wis blingara kongkon nyembah watu kayu, blingara kongkon nyembah patung bokat lingan terus serok jejeran patung ning lodoyong 500 patung ya paling beli disembah paling ya dikomentari ya patungkin baje bagus jekin ki ora iya hari patungkin baje rada dengkol empu je siapa kini sing gawe ki dadi anane patung ning lodoyong ternyata beli bakal disembah paling dikomentari termasuk ana wong dagangan patung tuku patung kundarani arepan disembah ora mung kanggo pajangan bagus yakin ki ora iya dadi lamun anda patung ning kene disembah mboten tenang bae makane aja melang-melang sesat aja wedi-wedi sesat ngasline kuat akidahe sampeyan iki asline mah mung kadang-kadang kegleong konon kah iya kuat ngandel yakin percaya karo Gusti Allah nurut yampu nurut beline morah iya cekang sing penting aja wong kuje kudu ngandel kudu percaya kudu yakin karo Gusti Allah ternyata ngandel percaya yakin iku durung cukup tuh kenapa cekang karena kudu ditambahi siji maning apa sujud karo Allah Subhanahu wa taala baka durung sujud durung jejeg kenapa karena bengen gak anak makhluk Gusti Allah sing percaya ngandel yakin karo Gusti Allah tapi beli gelem sujud siapa ari iblis ngandel beli ning Gusti Allah ngandel percaya beli Gusti Allah
Masa jakang iblis percaya Gusti Allah sok delengan ceritane nalikane kabeh makhluk kongkon sujud nengarsanipun Nabiullah Adam alaihi salam pasajadu kabeh makhluk pada sujud. Sapa sing beli gelem sujud? Iblis. Gusti Allah takoning iblis, "Ma mana'aka iblis? Apa yang menyebabkan kamu tidak mau sujud kepada Adam?" Iblis jawab, "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu mintin." Gusti sampeyan gawe isun delengan, sampeyan gawe isun, berarti iblis ngaku beli yang sing gawe Gusti Allah, ngaku berarti iblis ngandel beli karo Gusti Allah, ngandel percaya beli karo Gusti Allah, percaya. Bahkan bukan hanya sekedar ngandel, bukan hanya sekedar percaya, bahkan iblis njaluk kekuatan ning Gusti Allah. Ya, iblis njaluk kekuatan ning Gusti Allah. Untuk apa? Kanggo gluntungaken anak putune Adam supaya aja pada manjing suarga, supaya keglimpang meng neraka kabeh. Iblis butuh kekuatan. Akhirnya iblis njaluk kekuatan ning Gusti Allah, dipaibli pai ACC Gusti Allah. Pokoke ngandel dicek ning arsipe. Nah, iya, karena kula kanda berdasarkan data dan fakta. Qur'ane anak kunku. Jadi kekuatannya iblis sing sapa? Sing Gusti Allah. Makanya rada hati-hati karo bocah kini. Kadang-kadang santri dau bisa kulhu karo ayat kursi, nggal setan diajaki kulet konen ya. Wah, kita lawan setan. Itu kekuatan setan. Emang kekuatannya setan yang dia siapa? Gusti Allah aja maning ku nembe tingkate santri, kiai, wali, nabi bengen hadap-hadapan karo bocah kini. Ya kan dimpos bun-bunane nabi koreng kabeh. Nabi siapa? Ayub alaihi salam. Ya berarti hebat cekang iblis, ya hebat. Dia terus priben ya ora kudu priben-priben, para kabeh karo Gusti Allah. Toko nenek kalah, mangsa kalah, hak baka sampeane parek karo Gusti. Bisa nek kalah baka ado karo Gusti Allah, bisa kalah ya. Tapi kalau kekuatan iblis itu dari Allah, terus ini kekuatan arane Gusti Allah kabeh, ya iya yang ngendeke Gusti Allah kabeh. Ya bari apa lah beli sopane kita lebak gitu. Gusti Allah gawe kejahatan, gawe kebaikan, bari apa konon ora dikabeh. Nah iya mbok sering-sering ada yang ngelodoyong mokononku. Gusti Allah gawe babi ini dikaramakan, ya mau nega aja gawe maning babi. Iya sirane melu-melu apa harapan gawe harapan beli ya beli. Lah ya iya, dadi kabeh iku gawene Allah Subhanahu wa taala. Wong pikirane kita kan beli mekonon pengen ora, bakal kebaikan endeke Gusti Allah, bakal kejahatan endeke ya, mekonon ora. Bareng sing jahate luwi akeh, berarti Gusti Allah kalah konon. Beli bisa. Jadi kabeh iku oli gawene Gusti Allah, kebaikan oli gawene Gusti Allah, kejahatan oli gawene Gusti Allah. Loh, bari apa? Diwara aja takon bari apa? Wis kari menengah be, arep dadi wong bener ta arep dadi wong karepe dhewe. Dadi loro-loroane oli gawene Gusti Allah. Jadi aja ngarep lo doyong wonge bener kabeh memang saya dadia. Ya, bahkan ada sing bener konene ana sing ora bener wis keniscayaan. Dadi aja ngarep lo doyong kira-kira wonge sembayang kabeh sujud terus kiai ini lah kepegawean. Dah iya, kiai ini terus semangat. Ya tapi jakang pegel, jakang nguruki wong sembayang bedal maning maulan-mulan mau jakang rapat nunggu doyong kota juga kebok lagi Ramadan kan ora. Iya alhamdulillah tempo menek akane merada cowong maning ya alhamdulillah. Lah kenapa? Ya ini adalah sebuah keniscayaan, di mana ada kebaikan di situ ada kejahatan. Tapi kayak sing nglakoni kebaikan aja putus asa, wis ayo tutugaken sing ning tajuga pegel jakang nguruki wong tangtangane ya dirasani ya dihubangi ya terus apa bakal nglakoni kejahatan lah ketangtangane Pak. Halo
Kamu melakukan kebaikan, ngerasa belenak, ngerasa pegel, ngerasa sesak, apa bakal ngelakoni kejahatan beli pegel tah. Pegel. Buat beli ngandel stroke, sampian si ngaji bae ning tajuk karo bocah sing mabok bae. Takonana pegel beli mabok bae. Pegel asline makan kaya mung priwen sih ora. Iya kan? Jadi mereka yang melakukan kejahatan, kita yang melakukan kebaikan sama. Kita sing gawe bagus ya pegel, kan sing gawe blesak pegel. Bukan ngandel stroke titinan. Ya kan sampian sing sembayange salat tengahe wengi tahajud. Enak beli wong tahajud. Enak beli blenak. Ya kan jagate atis bengi matane ngantuk tengahe wengi dipaksa kongkon tangi. Iya kan? Nah ya tapi karena pengen keparak karo Gusti Allah dipaksa beli. Paksa semene ngantuke semene blenahke tengahe wengi kudu tangi banyu wudu jagate ngricek bae. Ya tapi karena kepengen parak karo Gusti Allah terpaksa tangi banyu wudu, gelar sajadah, niat usolli sunnat tahajud rakaataini mustaqbilal qiblati ada lillahi taala Allahu akbar. Pegel beli wong tahajud. Iya kudu tangi bengi je kang wong tahajud. Terus apa prangsane bakal maling ayam beli tangi bengi ta? Nah, serak takdu karo maling ayam pisan tuman gini suwe-suwe. Maling ayam tangi bengi beli. Sawise maling ayam tangi bengi meneng menjerauh mamanjing apa metu? Metu mubeng lodoyong. Kandange siapa sing lagi melongo? Benar? Begitu anak kandang melongo majikane masih melek langsung ngemet tan nonggoni dikit. Nonggoni dodok ning sosor wiwitan gedang. Ya dirubung lamuk, ya atis, enak beli kayak kono. Tapi kenang apa bocakin selamat baik ari dikasih tahajud ngemple. Iya, dua-duanya dibuat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Makane ketika kula lan panjenengan sami melakukan kebaikan ya aja melang-melang, aja watir-watir, blenak, ya kang sesak, payah. Mereka yang melakukan kejahatan pun sama. Pada pegel kan enggak. Iya, mbene empu bucakan semangat bae kunang apa? Enggal bengi nyolongi ayam. Hari diki sing tahajud begitu telung dina ora dipaya apa-apa kok sih tahajud dan teman-teman anggar bae melarat kayak kene. Iya. Lah makan ning kene kula lan panjenengan sami belajar bahwa dua-duanya itu sengaja dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah terus ya Kang, ya kayak kita nih dhewe kan sering nglakoni mengkonon. Contoh aja Kang, contoh. Sampeyan ning lodoyong ilok beli ndeleng wong gawe sumur. Ilok? Ya. Wong gawe sumur ki tujuane luru banyu bagus apa luru banyu blesak? Luru banyu bagus, akhirnya ngeduk 2 meter, 3 meter, 6 meter sampai 12 meter. Begitu tekan 12 meter sembur banyune bening adem dibangun beli. Bangun sumur. Begitu pragat gawe sumur, sumure wis dadi. Terus punten, sampeyan gawe comberan beli. Gawe ari comberan ki banyu bagus ta banyu blesak? Oh, iya kan? Berarti banyu bagus oli gawene sampean, gawe banyu blesak oli gawene bari apa? Maksudnya dalam itu ada sebuah keniscayaan. Loh kenapa? Karena bakas sumur lah kacomberane tekang sumure dadi comberan. Nah permasalahannya oli beli anake kita aduse ning comberan. Ya kan oli gawene kita tapi kuwenku kotor. Sekalipun kejahatan itu Allah yang buat, tapi aja nyemplung ke comberan pun lah ya iya ya, tapi ya aja nemen-nemen nyalakakan yang Gusti Allah sing gawe. Kadang-kadang di gelendeng bae bari apa Gusti Allah gawe maling-maling kedik. Berarti gawe kengelan bae, kandang peratal bae, gas hilang bae, motor maning-maning hilang motor, anak hilang motor. Lah sampean kan mono ora mikire.
Tapi kan kita orang ilok mikir. Maksudnya jangan yang awite ki ana maling akhire mantune sampeyan dadi satpam. Halo. Anane wong dadi satpam awite anak lamun laka maling ana satpam beli. Iya kok si putak temen sejak kang ora tak gawe rada cerdas di kaki. Iya maling tetap salah tapi mantune sampeyan dadi satpamku awite ana maling. Berarti wis pirang juta manusia Gusti Allah ngempani wong dalane awite maling. Mungkin nembek anda satpam kita durung kanda pabrik gembok. Ya kan gara-gara ana maling akhirnya ana pabrik gembok, ana pabrik kunci, ana pabrik CCTV dan lain. Berarti ya ana manfaatnya. Tapi oli beli nyolong, bloli. Duh kenapa? Comberan kunku. Iya kan, jadi dalam kehidupan gula lan panjenengan sami semua dibuat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada kebaikan, ada kejahatan, ana menusa, ana setan, ana iblis. Iblisnya dipai kekuatan yang Gusti Allah. Lamun gulat potel menusa. Makanya aja belaga-belaga nang tangi golongan gunung setan lagi enak-enak turut diajaki gulat pada. Ya zaman sekian kan makonon ora. Loh, bahkan setanku bukan hanya meminta kekuatan, bahkan satu lagi kata iblis, njaluk Gusti. Apa mana iblis? Isun jaluk mati neng kok kari-karian. Bahkan anak putune Adam wis mati kabeh nembe kita mati. Jadi iblis matine kari di ACC beli. ACC, bukan belingan sok dicek ning Al-Qur'an. Andirni ila yaumi yub'atsun, matine kita engkau kari-karian. Ya, makanya sampeyan aja kena dibebodo ning dukun. Tak hancurakan, tak musnahkan mangsa mati ya paling ali genah bocah kunku. Lho kenapa yang wisana perjanjian aja maunya. Yo berarti bakal makan kita berat cekang berat orang apa. Asal kita gelem sujud, gelem nurut maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Sepira hebate setan, sepira hebate iblis, baka kita gelem sujud maring Allah Subhanahu wa ta'ala beli bakal wani. Masa jangan serap sepira hebate iblis, sepira saktine iblis. Anda beli cerita dongeng riwayat iblis mateni wong lagi sujud. Anda beli laka. Loh kenapa? Karena mangsa wania. Kenapa jekang iblis ora wani nekak wong lagi sembayang. Yang iblisku lagi luru batur neraka. Bareng sampiane lagi sembayang, Allahu Akbar. Wayai lagi sujud ditekak ning iblis klekek. Mati dalam kondisi sujud salat, surga tan neraka. Rugi beli iblis. Rugi lang batur siji. Wah. Makanya bakas sampeyan gelem nglakoni perintah Gusti Allah sampai kapan mangsa wania. Sampeyan sembayange salat, wiridane salat, sedekahe mangsa wania, klekek ilang batur siji nang. Tenang. Ya syaratnya apa? Syaratnya kula lan panjenengan sami apa? Gelem sujud maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bukan hanya sekedar ngandel, sekedar yakin, sekedar percaya, tapi harus dibarengi kelawan sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena sujud itu sendiri adalah identitas kita sebagai hamba Allah. Maka ngaku dadi hamba Allah ya kudu sujud. Mbak beli sujud yang iblis diusir. Iblis ngandel, yakin, percaya karo Gusti Allah. Tapi kenapa diusir ning Gusti Allah saking swarga? Karena beli gelem sujud. Jadi iblis ku ngandel beli karo Gusti Allah. Yakin beli karo Gusti Allah. Percaya beli karo Gusti Allah. Tapi iblis nurut beli Gusti Allah. Nurut beli. Sekian kita pengen takon ngomong lo doyong. Sampeyan ngandel karo Gusti Allah, yakin, percaya,
nurut beli aja celengak celinguk juga nikah berarti yang ki iblis ya Pak. Orang lagi ngarani kita malah lagi takon kinki Dika ngandel karo Gusti Allah ngandel percaya yakin nurut ya cangkeme ora ningatin iya yang bikin jadi percaya yakin ngandel durung cukup bakat durung sujud dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala maka kula lan panjenengan sami belajar sujud maring Gusti Allah ya tapi kula yakin kula doyong wah sujud kabeh iya bleh nah iya loh ya tapi jekang sujud go jekang anu sing ora wis arep pokoke arep jejeg arepan beli sing penting ilok sujud selesai ya loh kenapa jekang karena baka wong pernah sujud ning ngadepane Gusti Allah maka dia sudah punya kemungkinan untuk bisa masuk surga wis amine bae dikit sing gampang kader manjinge sing angel iya kok sih enak temen jekang manjing surga sing penting ilok sujud jekonene jaman sing surga iya bisa jadi angel-angel suarga kita mau beli kayak kiai tangga kana beli orang mah ayo suarga kabeh wis onene jetekang kada ditagelas kader kamangsa ketemu karo reang enggak masa reang kelasnya pada karo tiga wah suarga jadi bakal wong pernah sujud maka dia sudah punya kemungkinan untuk bisa masuk surga kenapa bisa berani ngomong begitu karena Allah tidak akan menyamakan orang yang pernah sujud dengan orang yang tidak pernah sujud sama sekali. Semblebet-blebet de wong lodoyong ilok sujud. Wis terlepas arep jejeg arepan beli ya prevensi ora, ndak ado lodoyong karo Mekah. Iya ora ya? Lah ya iya srok para karo Mekah insyaallah. Jejeg ya. Loh, kenapa yang kita ne baik kita nggawa banyu sing sumur mengumah yakin jejeg tak anak kocrete parah deh kocret tiga kurang apa maning kina do Mekah yang beli belara tanah Islamnya ngelodoyong pengen mangkat meng Mekah ya iya kaji mas lawe tahun wak mangkatnya umroh beyo karo kita yo ulah mangkat umroh bulan pitu ya insyaallah tanggal 12 karo ugi travel lamun kita melu maning kok tahun maning bakal pengen karo kita mah promosi jekang beli promosi mau tetawa be kita mah ora iya bokat ora bos Linda Jaya pengen mangkat umroh aja ado nek karo kita ngono ora piye bisa aja takon pira-pira daftar langsung be kena kader parek masa kudu daftar mana mong bangkir lu ngendi jak Cibereng kono ugi travel tahun mau gue perang sana perang sekitar nah wong lu doyong sing karo kita kah iya tengen di sana ke kandakan iya maka ya kan ada lo doyong mang Mekah yang lo doyong mang Jakarta ini bagi 5 jam iya kan 5 jam takang bandara sing bandara iya kan Soekarno Hatta nuju meng Jeddah pirang jam 9 jam 5 jam tambah 9 jam 14 jam bulak balik wali likur jam kongkon beli belaratane priwen Islam iya singkanane mah Islam ku jejeg sing awit Kanjeng Nabi para sahabat tabi'in tabi'ut sampai ulama salaf ulama kholaf sampai tekang para wali jejeg Islamku ya kabeh wong Islam dipai tuntunan kitab suci Al-Qur'an singkanane jejeg anak 30 juz 114 surat 6.600 sekian ayat tapi begitu tekang lodoyong yang boyong karyasine bae serap diteni ning lodoyong baka sore Jumat sing diwaca Yasin baka mangkat ziarah kubur sing diwaca Yasin ana wong lara sing diwaca Yasin ana wong sekarat naja sing diwaca Yasin ana wong mati sing diwaca Yasin kumpul jamiahan sing diwaca 114 surat kari Yasine bae iya gak semono ku sing bisa waca Quran sing beli bisa ya paling keduman kulhune bae
Ya, alhamdulillah gak kepoko gelem waca kulhu ku bakana berkate. Oi. Iya beli. Da bakal ngumam bakal laka berkat ngumam dika maca kulhu ping pira sabangi. Belum oh ya wis berarti kan kepoko bakal tahlilan bae dikek. Ya ngangel bakal golongan kulhune cek berkat ka. Ya tapi semono ka wis alhamdulillah. Wis kebagian semono ka. Ya siapa tahu durung jejeg. Ku singkanane Islam ki jejeg. Dikongkon nglakoni salat singkanane malimang waktu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya singkanane mah begitu tekan lodoyong yang buyong ana sing kebagian setahun sepisan sembayangku wis aja pendelak-pendelik ini wong dikane kemaning anak wis pokoke anak kan kono anak sing kedumane seminggu sepisan ndonga le waya juma bebocok ngono anak singgal dina gawak mung magribe bae kepoko ngateranake ngaji isae mampu ngendi iki duara meneng ati kok meneng wae kader ketenger potongan-potongan ngono jadi jangan sing jelas kula lan panjenengan sami ayu tingkataken sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Aja ku manu jekang kita ku aslin mah pengen je dadi wong bener ku pengen je bang tajubku. Ya ana ora kan ilo kasih ngomong konon ku kita ku aslin mah pengen je kang ning masjid ning tajub ya mung je reange je masih kaya kenen masih mabok bae masih main bae terus apa urusane? Loh maksudnya bakal sampean pengen sujud aja kudu bener dikit wis kari nyungsep dikit lah iya masa ya harapan sembahyang kudu maine mari maboke mari terus mari sawer mari joget kesuwen keburu mati dadi bakal sampean pengen sujud wis aja ngenteni bener kari teka bening tajuk kari teka bae mang masjid ya kono ini jekang kanane je jampine priwen sing penting teka jampine rep sirep sedakap jampine reang pujare wong sini ngarep sedakap reka ngarep ngadeg melu ngadeg ngarep rukuk melu rukuk ngarep sujud melu sujud lah terus engko gana dhewek sing nyateti ndene ruwet ki nang nyateti dhewek sirama urip sembayang ya kayak konon ya ora sah ora diterima ini sih nerima bapak tuan ira tening kanan makanya bakar kula mengapa sing penting gelem sujud maring Allah Subhanahu bener ta beline engko malaikat Gusti Allah kang bakal nyatet amale kula lan panjenengan sami dadi jakang aja ngenteni bener wis kari krutuk pedike kadang-kadang anak maning ngomongane sirama je sembayang gaje kelakuannya masih kaya konon yarane je mending kita sing ora sembayang lah bocara daitan sungkin lu ora sembayang je mendingi lebenti anak-anak ning kene sing ngomong kaya konon kok anak dilawan wa sukiki mah wong sembayang je kelakuannya kaya konon ara mending kita je sing ora sembayang ci wong ora sembayang mendingi sing ngendi lah bagian beli petah bakal wong sembayang ya mending bayar anak penghapusnya apa penghapusnya kan sholat untuk sembayang subuh ngerasani wong wayai duhur Allahu Akbar ngadep pleret kapus kah rasan untuk seluhur yang rasani maning ora pegawiane dikaku kaderkah iya tapi kan anak penghapus wayah bareng kun sembayang beli apa beli ngerasanian teman-teman ngapus yang ngapus apa subuh beli sembayang luhur beli asar iku ceplok masih mending kita lah bocah edan sungguh kelakuan karepe dhewek sembayang beli lho iya tambah nemen berarti priwen ka masih mending wong kang lakoni sembayang kuno jakang ya iya bisa aja ngerongokaken ngomong bocah edan kaya konon wis priwen ka masih mending wong kang lakoni sholat dia ada pun salah ya manusia apa bakal ngelakoni sholat wis pasti bener kabeh durung tentu no sholat iki lagi ndangdani awake kita bokat be
Wong bakal sembayange kenceng maksiate kendok. Mblawe wong aja main, aja judi, angel. Kenapa angel? Karena yang namanya perjudian itu bukan hanya sekedar fasilitas, tapi mentalitas. Bakal urusannya karo mental, angel kandane, Mbak. Judi dengan fasilitas, sok ilangaken fasilitas, gaple langka, kuculak langka, remi langka, adu jago. Apa perangsane mari maine? Mager. Judi online sawengi-wengi. HP ini dirampas, judi online tutup kabeh, umpamane kah apa perangsane arep mari maine? Ya ora. Njenguk ning dalan kebadekan ayo ganjil tak genep keplek motorku. Angger main beli. Jadi sing aran main ki karena fasilitas tak karena mental. Mental. Sok sampai tekang sepi jagat bengi laka motor 5. Apa perangsane arepan mari maine tanggane arep digawang rumah sakit gruduk sak aja iku jar gawa rumah sakit yo totoan urip tamatiki. Lah ketika posisinya mental, bagaimana mengalahkan mentalitas seperti itu? Tidak ada kata lain, cara menghajar mentalitas adalah dengan sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Sok kenceng sujude kendo maksiate, kenceng maksiate kendo maning sujude. Maka sampean sembayang wis mulai sholat rada kedret dika ngembul-ngembul. Iya gopek dewek mangsaha tapi nyorok masih lho kekora. Iya tapi kan perangsa bawa rasa masa yang wis sembayang masih kayang kenen. Makanya untuk menghancurkan mentalitas seperti itu Islam punya cara. Bagaimana caranya? Adalah sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka priwen kula lan panjenengan sami ayo mulai latihan sujud. Beli kudu hebat dikit, beli kudu bener dikit, sing penting sujud dikit. Catet ki ayo kuno kitane masih mekenen wis kari sungsebaken bae. Aja ngenteni kak engko arep ngenteni apa maning kesuwen. Ya, wis arep masih mabok, arep masih main, sing penting nyungsep. Ya, mbo petam, mbo beli, sing penting dibuket dikebalik apa aja ngaji mau bengi kah, sing penting nyungsep. Wis gawe judul ku aja angel-angel ya. Nah iya judulnya sing penting nyungsep. Karena nyungsep kula lan panjenengan sami ning ngadepan yang Allah Subhanahu wa taala niku kang benjang bentuk mentalitas kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Semakin wong akeh sujude maka aliran darah akan menyentuh kepada titik ubun-ubune kula lan panjenengan sami. Makane wong ahli ibadah, ahli zikir rata-rata cerdas, pinter. Beli kaya sing blilok sembayang delangap delong. Iya waya derep-derepane direbut kabeh ning komben ada cah mati jerang kaya kene. Wis jemodar aja kita ki. Waya derep gerabakan kabeh sing mudun. Begitu selesai digerabak, kolektor beli bisa mudun. Napa? Ujar ambles. Iya. Komben kok. Akhirnya metu alat anyar maning putok maning kita. Iya, yang kolektor ngajar encakane komben bakal belinjungkel serong. Iya kan, bakal nikung kuak. Semene kan buat jerone kan. Komben kaya iya, makanya mudun alat maning. Akhirnya kolektornya mundur maning. Mas ketriwal-triwal berarti kan ukurannya kan. Tapi bakal wong cerdas akan tetap bertahan. Loh, makane wong tua kula lan panjenengan sami ku bengen ku asline wong cerdas. Anak putune sing beli pati cerdas. Wong tua bengen nguruki ning anak mutu dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Apa yang paling penting sawise sujud inggih punika pangane kula lan panjenengan sami. Maka wong tua kula lan panjenengan sami bengen menciptakan bagaimana anak putu bisa mempertahankan pangan. Maka ning setiap umah wong tua selalu nguruki anak putu kok duwe pedaringan. Benar?
makanya menggal sore Jumat kudu nyukui pedaringan sekian masih wis boro-boro suguhane pedaringane begempuh wis ae kandek kementing hari masih duwe rawatan lah ya iya ya karena wong ora ilok sembayang ora ilok sujud akhirnya ora cerdas wis nyawa wis derep oli gabah didol nggo tuku beras ya mau nih rawatana bae nang siraku oi iya beli entos derep kage ditimbangaken orang bos Linda Jaya kah mumpung lagi 76 75 yakin mah iya begitu ditimbangaken duwe beras beli akhirnya tuku beras yang ngamprak di kamar maka wong bengen priwen sing penting anak beras dikit iya mono beli mikir ya ora wong zaman sekian mah sing penting belanja pe dikit ayo ora anak bakso tulang les iya dimsum les seblak les mangane beli trabas suripe akhirnya karena duitnya entok gabal langka beras mangan kudu akhirnya ya Bang Dinan beli sing dimetku Bang Haryane dimet ora Bang Sareae dimet Bang Pancasilae dimet yakin sing anyarane ka komida kan ya koperasi mitra Dumapa dimet akhirnya uripe kebleban utang dari mana itu awalnya sampian beli duwe pedaringan sampian beli duwe ketahanan pangan sing sekolah mau ikutnya bagaimana teknologi bakat teknologi wis bangsa menanga sampai kapan karo wong kanak-kanak karena teknologi yang kita pakai hari ini 30 tahun yang lalu sudah ditinggalkan oleh orang Amerika ini HP sing dinggo IPv4 ning jerone itu sudah ditinggalkan Amerika 40 tahun yang lalu arep ngudake priyen cuma ngutak-ngutak teknologi bal-balan benem kosong mau kita curi nilai priwen ya kan Jepang lapis kedua sing diudunakan Indonesia pengen mencuri yo ngangger 6-0 karo Australia kalah kader menang winginane karo Cina 1-0 pisan gak kepoko penalti kunku udah ya apa lo jore sapane jore ya maksudnya apa aja Kang kula lan panjenengan sami harus cerdas berpikir kita bangsa Indonesia kita wong dermayo ajak anda teknologi canggih-canggih ajak anda pabrik kenapa sehebat apapun industri sehebat apapun pabrik sehebat apapun teknologi secanggih apapun dunia digital ingat satu apa mereka butuh makan sehebatnya Amerika angker ngelimangan ngendi genai kita sing duwe sawah woi halo bareng kita nih wis mulai beli doyan ning sawah pengennya dadi bos dadi kinpret di kita mah belak-belakan wae ora kan sing pengen bos Linda Jaya takon gitu cita-cita menjadi pegawai negeri itu cita-cita membangkrutkan bangsa maka sampeyan pengen dadi wong sugi aja dadi pegawai mangsa bisa sugi karena wong sing bisa sugi ku ana pira aja Kang siji wong tani loro wong dagang telu apa jasa papat kiai mung papat sing bisa sugi orang ngandel di kemayongan ka tumbaka dadi pegawai sugi sing endi kader gajinya jelas sebulan semene anaknya kuliah ayo serep tapi bakal wong dagang bisa jadi sedina oli 300.000 500.000 sebulan bisa jadi oli 10 juta bakal lagi bagus mora bakal beli bagus tekan digawa balik maning berasin Jakarta iya dia pengaken ning warga ning nasi padang ora kasruk sudah sekintal daripada digawa balik maning ora iya lah ya iya tapi kemungkinannya tinggi orang dagang tuh orang penjual jasa pedagang para petani petani punya kemungkinan tapi bakal pegawai serok leben disugi
Kader wis katon, mbak golongan 3D gajinya semene, mbak golongan 4 gajinya semene, eselon gajinya semene, anaknya papat kuliah kabeh pragat, bisa nih suki nyolong. Mas korupsi mah keren wah, nyolong angel temen. Terus arep nyolong besok sekolah kudu dhuwur-dhuwur kon. Makanya makan nih sujud ya kula lan panjenengan sami apa aja kang supaya duwe akhlak ya kan masih mending goblok tapi berakhlak tahu daripada pinter laka akhlak ya kan bakal wong goblok mau wis gampang wah maling goblok gelis kecandak serap diteni wong lodoyong goblok arep nyolong nggawa linggis egate go tengahe wengi dengak wis aja polisi ansip gaweru arep nyolong. Kenapa? Karena sing nyolong goblok. Debak sing nyolong pinter angel laka sing weru nyolonge orang gawa linggis orang gawa pistol karo pulpen urut-urut 5 miliar coba bayang. Wis 5 miliar dicandake angel ya luru buktine serak wong goblok bukti linggise ku sing didodole gelis beli ketangkepe serak sidang paling ping 3 gak kletok buktine anak kabeh tapi bak bocakin sing ngoret-oret nyandake angel wae aja maning semilek 300 triliun sing ilang iya lah iya ana sing 300 ana sing 33 kin sing nyaran 9,9 triliun kecandak beli suwe nyandake wis bisa kecandak sidange suwen-wen banding maning ketok palu di penjara masih bisa jalan-jalan Singapura iya lah ya iya makanya kita wong dermayu wong lodo yang saja mikir atu-atu makanya wong tua kudu duwe pedaringan bakal sore Jumat kudu disuguhi lamun sampeyan nurut ning aturane wong tua yakin lodoyong sehat-sehat apa kaitannya suguhan karo kesehatan ya Kang lah ya kun kan carane wong tua didik anak butuh makanya bakal gawe suguhan sing bener gilbakin maksudnya apa iya kun kan supaya kula lan panjenengan sami dadi wong sehat kenapa dadi wong sehat ya bayangin sok sampeyan nyugui pedaringan bakal sore Jumat bro jabure warna pitu iya beli tapi jabur warna pitu sing bener kadang-kadang gawe suguhan ku paduan bae wedang manis seperempat gelas wedang kopi seperempat gelas ayo ya beli one jabur warna pitu jejak pitu remuk kabeh sing bagus eta sing blesake suguhan ko mblesa karena gedang lutuk pisan terus ditakoni lagi apa ya nyugui kaki buyut ya Allah kaki buyut tiraman nyendoyan asun sirak jadi oli jakang jebok oli syarate suguhane sing bener wedang kopi segelas ya wedang susu ya gelas jabur warna pitu ya sing bagus lah jeruk apel mandarin anggur klengkeng ya kon ini tumpengnya sing gede bila perlu dipai panggangan ayam laka ayam ya bandeng laka bandeng ya iwak nila bos Linda Jaya ku ana ora kaderga penteni bos iwak nila ora dipanggang loh maksudnya apa sok lamun wong lodoyong gal sore Jumat suguhane jejeg sehat ya jelas sehat da mayoran gal minggu tiga sehat beli dadi uripe sehat begitu waya sore di kebuli menyan bari apa aja kang di kebuli menyan siji umai bari aja mambu apa loro hitung-hitung fogging bari aja ke lamuk telu supaya kayu sing dinggoning umai kita beli keserang bubuk ya serba indika mau cerdas keburu setan sing disalahkaken ke konene bahkan wong nyuku kukune je nyuku setan dudu urusan setan kun ku wong tua lagi ngomongi anak putu wong tua kita ku beli yang gawe kitab akhirnya ketinggalannya mengkonon ku
Bakal sore Juma suleden menyane terus diwaca ora kana jampine bismillahirrahmanirrahim sepiring ngaturi wong sejeron yang omah sejaban yang omah sepiring maning ngaturi wong sejeron yang karang sejaban yang karang sepiring maning ngaturi sedulur papat kalima pancer dina pitu rolas wulan windon takaran yang tahun 5 kang jejeme mbok batin mana nih ya mus bocah nom sekin mangsa kertia dong akun baru ngomongnya sesakap menengah bakal belum ngerti ku ki wong tua lagi nguruki anak putu supaya apa supaya kula lan panjenengan sami sadar yang pertama sawise sujud apa pertahankan ketahanan pangan cara mempertahankan pangan apa siapakan pedaringan deleng pedaringane kosong glati kebek maning wis tenang nah jana ora duwe duit sing penting duwe beras ya lawu gampang diluru kun maning lodoyong lah ya iyong zaman lodoyong bengen sing aran lawu nyemplung ning sawah tapakan sikil lawu melulu benar embo zaman sekin mah zaman ning tapakan sikil berkat ilok laka lawu wedik lah ya iya makane awal kula lan panjenengan sami apa ketahanan pangan dari mana ketahanan pangan itu ada dari rawatan jari wong zaman bengen arane pedaringan entah rupa pedaringan ya syukur alhamdulillah beli duwe pedaringan sing modern arane kosmos beli pati modern wis kandek gak cukup ember ya alhamdulillah yang penting kita punya ketahanan pangan makanya wong tua kula lan panjenengan sami bengen ku wong hebat tua anak putu priwen carane kira-kira pada weruh ning sawahe akhire wong tua ditanggapaken sandiwara ngendi ning tengah-tengah sawah acara apa sedekah bumi maksude bari anak putu weruh ning sawah aja kayak sekian kongkon ngirim kesasar beli ketemu ayo ya beli hoi mana aja terakan anu jeung wong macul ning sawah balik maning ngendi si jembah sawah ya benar begitu anak putu lodoyong ora weruning sawah kok gede bisa nyawa beli baka gede beli bisa nyawa apa yang terjadi sawahnya dipendekna didol kok maning gede maning sawahnya didol akhirnya sawah lodoyong entok dibayari wong kana-kana aset kita habis arep mangan apa halo jelas makanya kenalakan karo sawahku daripada dari pegawai wes masih hebat kang ngolah sawah kamu maning ketika sing ngolah sawah bocah nom bocah pinter cerdas diteliti priwen carane kira-kira sekali panen 100 batau liston mentok jagat dermayu 100 batau wolung kintal halo wis aja pendelak-pendelik dikane bukan semono yane ya apa sebabnya apa beli bisa kah 100 batau kira-kira oli seton karo cara pengelolaannya baik cara pengelolaannya bagus ngopenane bagus saya yakin bisa biaya dengan biaya yang rendah tapi hasil yang memuaskan yang masalah kan sing lola wong tua-tua sing wacane beli bisa jadi obatnya ku apa jare tanggane sirang obat karo apa karo klien ya tuku pada bagian kan serangan ulerkin kupu makanan beli dah iya akhirnya obat itu kan tidak tepat guna sing diserang apa sing diobati apa tapi kalau anak-anak muda yang belajar yang kuliah kemudian dipraktekkan dalam dunia pertanian yakin pertaniannya akan menjadi lebih maju syaratnya anak butuh gula lan panjenengan sampai kembali kepada asalnya. Nah, ketika gubernur Jawa Barat tenang apa kin geger barak militer karena anak putune dikane karepe dewek makanya diberlakukan jam malam jam sangat tutup pelajar nggak boleh keluar rumah dika setuju deh Kang setuju banget kenapa ngawite geng motor kini gradak geruduk dene akeh keributan kenapa karena anak putu lah kepegawaian
Serok anak putune sampeyan esuk sekolah, waya awan madrasah, sore mengtajuk, balik-balik jam 09.00, jejeran organ 10, mangsa nongton ada wis pegel bocah. Skin kenang apa anak putu ngeratak bae, laka pegawean. Iya beli. Sok kenalakan karo sawae, wong tua bengen didik anak putuku subhanallah. Hebat. Katone orang didik katone. Beriwin carane kira bocah tangine esuk waya sore kudu balik bapak kula nokokaken ayam 5 nang wakyudin openana sirayam ki esuk tokaken empanana sore anjingaken begitu esuk kita durung tangi ayam wis metu kabeh dirok wae ayame diopeni iya nggal esuk digebrak-gebrak bae akhire tangine ulu kita karo ayam aja sampai digebrak gamben reang. Akhirnya esuk beli tangine. Esuk kenapa? Karena diberikan kewajiban ngopeni ayam. Akhirnya esuk wis tangi jebor. Ya kan dadak lembute di empani blok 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 blok. Peragat kun adus. Makanya sekolah beli lok telat. Duh kenapa? Esuk ngempani ayam dikit. Sekinana anak putus sing model kaya konon. Begitu waya awan balik sekolah madrasah terus madrasah dolan aku jari aduwe baka jam 5 tekang rumah kenang apa ayame kudu danjingaken begitu sore sira ku orang anjingaken ayam mau sore aku iya beli sangu laka sangu sukikiku temenan wah akhirnya rugi ora sangu ki akhirnya nganjing nggak belinggal sore tuh di dolan adu mentika baka jam 5 ya balik melang beli tibai sangu si sukiki niki. Itu cara wong tua kula lan panjenengan sami bengen didik. Sawise-wis bisa ngingu ayam wah digedeni. Nang bapak tuku wedhus loro. Angon wedhus kula karo adi. Kelas loro SD kula mulai angon wedhus. Ya kan karena angon wedhus ki pegel ora makanya begitu SMP Pak kita mong SMP. Jadi arep mengpondok. Apa wah bagus ya mengpondok. Iya. Kenapa pengen mengpondok? Karena pegel angon wedhus yang iya setengah ninggalaken angon wedhus ya kan akhirnya adine kulane meluan kula sing awit kelas loro sampai kelas 6 SD iku sing awit wedhus loro sampai tekang duwe 120 wedhus makanya kula mondok waktu kun bapakku ya enggal kirim ki adol wedhus ya, waktu kula masih dewekan madol ku siji ya beli kepipi lah anake kan tambah ke barang adik kulane melu mondok kirim kiloro papat telu adole kuah iya ya alhamdulillah sampai tekan kula karo adik kula pragat ning pondok waya wisudaan tekang kandange ketik gitu iya itu pengalaman itu makanya ini anak foto sirah bakal beli gelem mondok jagangan wedhus anaknya kula yang pondok wingi balik apa balikku pegel je bakal pegel tak tokokna wedhus pengen ning SMP beli bakal SMP mah engko ilmune beli manjing nakale manjing gone niki wis pokoke priwen bae anake bapak kudu ning pondok bak beli mondok jag wedhuse kongkon nangon wedhus supaya apa ya supaya pegel beli bakal wae sore beli nglayap dadi ning nglayap bae kan awan laka pegawean bengi laka akhirnya kan pating kelayap bae. Makanya Gubernur Jawa Barat sekarang sudah mulai mengadakan jam malam. Indramayu mulai diaktifkan jam malamnya. Hati-hati masyarakat. Ngelayap candak. Akhirnya langsung sing polsek Mudun, sing kecamatannya Mudun, bahkan tim desanya nanti akan dibentuk. Iya, candak maning kecandak 3 kali 4 kali berturut barak militer tuh manajar temen gini. Lah ya iya supaya apa? Supaya menciptakan generasi-generasi yang handal dan siap menghadapi hidup dan kehidupan. Nah, kalau sawah kita ini menjadi hebat, sok sepira hebatnya teknologi. Gin by Rusia perang karo Ukraina, begitu Rusia menutup diri nggak jual gandum, gelabakan negara-negara sejen. Indonesia itu turun nandur acan wong lagi butuh yangil.
Lah ya iya, makanya ketika kula lan panjenengan sami ingin menjadikan Indonesia itu hebat. Indonesia punya satu kekuatan. Apa? Kita punya lahan untuk mempersiapkan makan mereka, industri-industri, untuk mempersiapkan makan mereka negara-negara teknologi. Sing ora duwe genang go mangan. Jepang kuwi laka ora duwe sawah kan. Sing ngendi oli tuku sing jaba. Parine pirang kotak mung 1 hektar. Wong siji nglola 1 hektar, 2 hektar lah, ka wong siji nglola 50 hektar ning Jepang. Ya kenapa? Karena tanahnya gersang setelah dibom. Karo bom atom Hiroshima Nagasaki itu masih tersebar atom di situ. Akhirnya susah ditanami. Amerika semana hebate ora duwe. Kita Indonesia sawah ngablak-ablak alas sapirang. Masih takon nggak ada pekerjaan Rainira senda pekerjaan kuake sing angel ku nggati sing bayar wah pekerjaan birang-birang ngombos Linda Jaya wis duwe selip duwe apa masih biovlog iya kan iya itu kan penelitian ya, tapi bakal kita wis tak hitung dikit kunku bos. Nggak kenapa? Karena dari 1000 ikan di dalam biovlog modal listrik pakan dengan obat paling oli 1 juta. Iya, makannya. Jadi cekang harus diperbanyak lagi dan itu salah enggak orang namanya lagi belajar. Kita nih lagi nandur, setelah nandur tak hitung oh ternyata nggak ada penghasilan nih kalau begini nih. Tapi ketika kolamnya itu lebih dari 10 mungkin ada kan konon karena ngitungnya kan siji hari kita kan mau modalan dikit ora bos karena mau modalan dikit kok situ kukuan gede orang yang terpal lencak wong anu bekas ora terpal lencak wong kebot beli kan enggak sembelih ya mari ya kita ngebode lah apa sih anu wis nggo komben kabeh meneh terpale gawe kolam anjingi iwak nila ya kan tuku ora bos njaluk kita mau bibit kok jaluk bibitnya semua pira 400 nila pak nilampang anjingakan kono ternyata memang tingkat kematiannya rendah dalam kapasitas ikan biovlog tapi yang lebih rendah lagi tuh dengan sistem RAS ya sistem ras jadi banyune bening terus tapi ya mesinnya ya kudu jalan terus rentan ini makanya kudu dilatih anak-anak kita tuh sudah tidak ada belajar seperti itu akhirnya apa yang terjadi begitu anak putu beli lok ngingu ayam beli lok ngingu entok beli lok ngingu bebek orang ngingu wedus apa yang terjadi di Lodoyong akan krisis daging benar makanya begitu tanggal 6 dina Juma Lodoyong rebutan karena beli lok mangan ayo surak kenyataan beli gede. Nah, ya iya karena apa? Karena anak cucu kita sudah tidak mempertahankan budaya wong tua kula lan panjenengan sami. Anane sedekah bumi kang apa bari anak putu weru. Sawahe bapak kedua sawah semene bisa ngempani sirah, bisa nyekolakaken, bisa kiyen. Lah kenapa? Karena harta yang setiap saat itu meningkat, emas hitam itu apa? Tanah. Pakai tanahnya didoli kabeh terus arep apa wong Lodoyonge dikalair ning Lodoyong genai ning Lodoyong akhirnya sawah endekeng wong omah endekeng wong lahir ning Lodoyong genai ning Lodoyong omahe ngontrak listrike bayar banyune tuku sirane bocan di terjadi enggak itu suatu saat bakal beli diope ini bakal terjadi sampean wong Lodoyong bakal diusir ning Lodoyong lo kenapa ya wis dibayari kabeh iya beli sawah wis dintokaken endeke wong kabeh terjadi je Kang bisa aja kanda doa Amerika Arab buat delengen Jakarta weru Jakarta penduduk asli Jakarta ku arane suku apa Betawi serep delengen Betawi ning endi sekine kenapa disingkiraken didoli ning Lodoyong pokonan beli alhamdulillah. Nah makanya dielingaken karo kaki buyut ke kan konon ya kan karena makmure kula lan panjenengan sami ketika kula lan panjenengan sami mampu mengelola apa yang kula miliki makanya jangan bangga kamu punya gaji tinggi pangkat dhuwur
Apakah kita memprinsipi jelas, sebesar apapun gajimu, setinggi apapun pangkatmu, kalau kamu masih diatur oleh orang lain, kamu adalah babu dalam kehidupan. Jelas? Tapi serendah apapun pangkatmu, sekecil apapun penghasilanmu, kalau yang kamu kelola itu adalah milikmu, tanahmu, kolektormu, kamu adalah bos besar dalam kehidupan. Aja minter wah dikakit bos wah. Wong geger bokona begini dikane beli nandur marep mangan apa pada iya tenang wah ganjarane dika wong tani ku luwih akeh bagen wong kin penono nembuk wah teori bakal wong kene ora nandur arep ngomong apa lu kenapa karena beras Indonesia 65% itu di stok dari tanah Indramayu. Bakal tanah Indramayu ini digawe di pabrik kabeh terus sing endi maning mangane. Lah ya iya, sawah digawe pabrik ya kan pabrik kan 10 hektar jakang cukup. Iki memikiri pabrik 10 hektar, parkirnya ngendi? Tuku sawah maning beli. Tuku pira? 10 hektar maning go parkire, terus ngakose ngendi pegawe? Halo? Tuku sawah maning beli. Tuku sawah terus wong dagangannya ngendi? Jadi 10 hektar pabrik bisa jadi 100 hektar yang akan habis. Musa aja wah dikakit buru cerdas bengikin lah ya iya makanya pertahankan aset kita apa sawah tanah kula lan panjenengan sami mending bae di kedua sawah 100 bata beli kiyong dikelola dewek tanjakaken aja digade wah tika mau mentok-mentok gade arep kanggo sing ngendi nebuse tika ana wis bakal mancing gade kuwi mangsa doa wak lah ya iya arep endi sadan imbu maning imbu boro-boro nebusi gade bege jedike 50 gledak 50 tebusi 50 kok ora paling marak maning kenceng nambah 10 maning janake kita pengen tuku motor jusira ya ya akhirnya kan tanah semono ku dicicil bayar aku halo ngono itu bagaimana bang itu haram-harame lebente enggak de sawah mas sawahe sing dimet bakal utang ning bank sawahe ta surate masih bisa kan go nyaur sawahe ku lah barang siramet sing dimet sawahe priyen hukume ki hoi lah ya iya nah makanya sing cerdas aja gampang ngaram-ngaram makan dikit bakal kemaning ya wis priyen sih halal ora bae kita ngomong bang halal beli ora ya tapi lah kemaning sih daripada enggak ada kakan sawah ya mending utang bank lho napa ya kan surate sing tek taro ning kana kene masih bisa kanggo nyaur tapi bakal digadekaken ning wong kene ya wis ndrongo brang iya nah makanya kula lan panjenengan sami mriki yang garape lancakaken bae 100 bata udah ning kene 6 dicukup nggo mangan sira mah pengen belanja bae yo nganggo urip daya iya 6 kintal ya cukup kan kanggo mangan toko kena beras mangsan toka setahunku apa maning kinake wong selametan di kakadrantun bae lah ya iya ya anu jakang beras entok nggo bubuan ya berarti kan 3 waktu hajatan kan karpe dewe iya modal sepirang-pirang oli AA kenapa ya golongan anak Bogor biar tekor asal kesohor bagian beragat organ adul celana kolor nah makanya membina kecerdasan kehidupan kula sing endi jak ngapale saking sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala ngeling-eling para sepuh kula lan panjenengan sami adalah ngeling-eling perilaku yang dulu dijalankan wong tua kula lan panjenengan sami ing dalam ngajaraken ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala ketika kula lan panjenengan sami anak butuh anut nurut datang ajaranipun Allah Subhanahu wa ta'ala yakin bakal dibuka kendalan saking Allah Subhanahu wa ta'ala kali gane nyawa 100 bata wong sejen pangatikus beli iya kan
Lah ya iya jokong sing arane tikus ku angel ya ora angel ora apa dikane serapah. Sining jero bloli dipangan, ning kono bloli dipangan, tikus arep mangan apa? Makanya wong tua bengen mah bakal anak serangan tikus gawe suguhan gletakos nang bocah bagus sira mangane ning kene aja mangan kuwen. Ngerti bocah kane gawa. Sira menyuguhi beli apa beli parini dipangan blawe kan ya kongkon mati. Bakal wong pengen duwe sopan santun tikus ku diajak anda ya pangan-panganan los tapi ajak kabeh-kabeh reange si oli apa ngerti kan bocah kuning karena bocah kuning bakal lagi wareg bangsa mangan halo lala makan bakal wong tua pengen laka sing beluk tikus bocah bagus ya nang si monyong bocah bagus monyong jeluk bakon. Lah ya iya ada tatanan, ada cara priben ngatasi tikus, priben ngatasi wereng dan lain sebagainya. Kita punya ilmu itu. Dan kula pernah meraktekkan Gus Linda Jaya 2 sawah buat 100 bata tek olah dewek tek akali dewek ya kan obatnya tek gawe dewek mau ngari nyemprot apa mau ngongkon wong ki obat semprote jagian oli gawe dewek kabeh. Alhamdulillah tikus beli nyerang ular langka ya kupu beli nempel bisa jakang yang busut obatnya apa siji jimatku apa jakang minyak nyong-nyong baru minyak nyong-nyong iya ya minyak wangi bagus mah tapi kenapa jakang minyak duyung ya kan sing paling murah minyak duyung 5.000 ga oli seteng tukune 4 bro semprotakan sawah enggal minggu kenapa singaran satuan kula kasing seneng ning wangi-wangian iya jimate kula kuwen pupuke apa ya pupuk pirang jadi sebenarnya wong tua kula lan panjenengan sami sudah punya keilmuan tapi kita anak putu lebih cenderung ilmune wong kanak-kanak ketimbang ilmune wong tua dewek akhirnya uripe kula lan panjenengan sami terlunta-lunta karena apa karena nuruti omongane wong kanak-kanak omongane kaki buyut dewek ditinggalkan maka kembalilah kula lan panjenengan sami kepada apa yang ditinggalkan oleh wong tua kula lan panjenengan sami dijaga dirawat dijalanaken supaya lebih manfaat kanggo uripe kula lan panjenengan sami amin ya rabbal alamin ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul fatihah. Siratal ladzina an'amta وحضرة جميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها في بر وبحر وجبال وأوديته وإنما كان إلى حضرة سلطان الأولياء الجوي الشيخ شريف هداية الله Kanjeng Gusti Sultan Al-Mahmud alladzi dufina fi istana wa hadrati Sultan Al-Awliya Al-Baghdadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhum. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim wa ila ruhi jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa walatina wa azwajina wa qarabatina wa masyayikhina wa ila rahmdikal fakir babakarin bilan trahsum ila rahmdikal fakir Nyi Sutra binti Marwan sumila rahmdikal fakir Tarwin bin Karim sumila rahmdikal rantra Marwan Karya Salim Sarya Sardaya Ibu Biah sumila rahmdikal fakir Ibu Wasem Mursinah Kayam syai'ulillahi lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما هذا دعاؤنا كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Semanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.